Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo rek, ya apa kabare? Tak tongakno sehat-sehat kabeh yo. Ketemu maneh nang video tutorial ojo males. Saiki aku arep gawe strap jam tangan paracord G-Shock. Iki kabeh bahan-bahan karo alat-alate. Sing pertama iki lah jam G-Shock tipe GT100 sing arep dipasang strap paracord. Terus mari ngono iki ono spring bar ukuran 16 mili sak pasang. Spring bar G-Shock ukuran 16 mili sak pasang. Nek sing iki spring bar ukuran 22 ya sak pasang. Iki bakel kuncian strepe stainless chrome kuat ke bakele paracord iki apik. Lah nek iki jenenge adapter iki khusus gawe G-Shock ukuran 16 mili, bahane aluminium, cocok gawe sebagian besar tipe G-Shock 16 mili, tapi ono pene maneh 22 mili. Iki obeng gawe buka atau masang strap paracord iki wis tak siapno paracord warna abu-abu. Masing-masing iki kira-kira dawane 60 cm. Nek sing iki paracord doreng abu-abu ya, masing-masing dawane 100 cm utawa sak meteran. Lah iki paracord mikro sak meter ya. Karo ojo lali guntinge. Terus sing iki jenenge jig kanggo nggarap strap paracord cekno gampang karo korek. Nah, sadurunge tutoriale tak lanjutno, ojo lali subscribe channel ojo males cekno tambah berkembang. Terus aktifno loncenge cekno ono video-video anyar langsung notife mlebu HP-mu. Oke, lanjut tutoriale rek. Tali paracord iki kan isine pitu, biasane diarani 7 strand. Iki tak kurangi loro, dadi mek 5 isine ben gak loro ning tangan. Soale nek wis dadi strap iki taline kuat pol. Iki sing doreng tak kurangi loro ya. Pucuke tak obong. Padha sing abu-abu karo sing doreng ya ngono, dikurangi loro kabeh isine. Dadi 5. Mari ngono sing abu-abu karo sing doreng iki diobong pucuke terus disambung. Nah, iki diobong sih. Diobong golek wis nyunyut baru disambung. Nah, disambung. Hati-hati panas iki soalnya taline. Nah, iki wis mari disambung. Nah, dadine koyo ngene. Sambungane iki antara sing abu-abu karo sing doreng abu-abu. Wis ya, saiki tak siapno kabeh paracord, adapter, jame, spring bar, pene, bakele kabeh. Iki lanjut masang adaptere kabeh gawe pen 16 nang jam G-Shock pen 16 mili iki. Terus dipasang pisan adaptere sijine. Potong gawe pen 16 mili. Mari ngono pen sing ukuran 22 dipasangno pisan.
Oke, saiki wayahe masang bakele karo jame ning gone jig. Iki jig jenenge, dipasang ning jig. Iki rada sulapan iki. Dituthuk-tuthukno tok iso mlebu iki 2 4 mo. Nah, delokon lah mlebu. Oke, wis sip. Saiki ngukur pergelangan tangan. Carane kok ngene. Ngukure kudu pas rek, ojo kendor-kendor, engko jame munyer soalnya nek kegeden, nek kendor. Nah, iki ukuran tanganku 18 cm. Diukur nggih penggaris. Oke, dilanjut nglebokno tali paracord nanggone pen jame. Ditangsi cek cemet, cek gampang mlebu soalnya iki sempit. Nah, kayak gini. Nah, iki masuk pisan. Tali sijine mlebu ning nggone bakele. Nah, jadi teko bakel ning nggone pen jame balik ning bakel maneh terus. Nah, awakmu isih bingung balenono videone. Cara nglebokno taline sampai iso. Nah, iki ditang dhisik. Dilebokno komburi. Nah, ditarik. Koyoke rada njlimet tapi asline gampang. Nek wis biasa wis hafal carane, sing penting ojo males. Nah, iki wis pas koyoke. Diatur dhisik ketegangane taline ben gak kendor. Wis ya. Lah iki ana catetane rek. Nek ukuran pergelangane 18 cm berarti ngukure teko bolongan skrup bodine jisoke sampai nang lilitan taline sing mlebu bakel iku jarake 7 cm. Delok niki videone.
jarake 7 cm nek ukurane 18. Dadi lek misale ukuran pergelangane 17 ya dikurangi setengah senti dadi 6,5. Jarak teko bolongan skrup nang lilitane taline sing mlebu bakel. Delon maneh videone ben jelas. Nah iki mulai gawe simpule. Simpule jenenge Cobra Knot. Carane tali sing doreng ku mau delen sebelah kanan kaya ngene. Terus tali sing abu-abu ngliwati dhuwure. Pindahno nang sebelah kiri tapi liwat buri. Terus metune liwat lengkungan tali doreng iki. Mari ngono tariken. Nah, dadine kaya ngene rek. Lanjut tali doreng sebelah kanan iki delen sebelah kiri ngene. Terus tali abu-abu liwat dhuwure, mari ngono delen sebelah kanan tapi liwat buri. Metune liwat lengkungan tali doreng sebelah kanan. Mari ngono tariken. Nah, tadi ngene. Nah, diulangi sing pertama mau. Nah, wis mari tariken maneh. Dirapetno cek rapi. Terus diulangi terus. Tarik rapet, dirapikno. Terus diulangi terus. Sing pertama karo sing kedua mau diulangi sampai tekan kene. Oke. Kita cepetno videone. Lah wis tadi sak sisih iki diukur maneh. Ukurane wis pas apa durung. Nek durung ya dibaleni mulai awal. Dadi ngene rek. Iki ngarepe kaya ngene, burine ngene. Nek durung jelas balenono sing mau videone. Oke, saiki gawe strap bagian sijine. Bagian sebelahe. Carane padha mau, cara ngukure ya padha persis rek. Iki tak cepetno ae videone ben gak suwe-suwe. Diukur maneh, dirapekno, diatur ketegangane ben gak kendor. Nah, iki mulai gawe simpul Cobra Knot kaya sing pertama mau. Iki tak gawe kalem videone ben jelas.
kayak gini jelas ya. Mari ditarik rapet. Nah kayak gini, ditarik rapet terus dirapino. Baleni maneh. Nah iki jelas kan ya, videonya kalem ya. Ditarik dirapino meneh. Oke, lanjut. Oke, lanjut sampai pojok. Kita cepet noe. Dirapikno rek, gampang kan. Nah dirapikno ngono, kena sisi kiri kanane rapi. Nah wis tadi saiki yo. Lah wis tadi iki. Oh iya, nek sing durung subscribe monggo ndang subscribe ben gak ketinggalan update video-video terbaru teko channel iki ya. Nah iki wis tadi strap jam tangan Paracord Cobra Knot 4G Shock GD 100. Video iki bersambung rek. Sambungane engko wayahe gawe variasi stitching tali mikro. Nek nang video awal awakmu ndelok ana tali cilik ning tengahe sing melilit ning ngarep ning tengahe yaiku jenenge stitching. Iki sisa taline digunting sik terus pucuke diobong. Cekno kuat diobong. Suwun ya wis ndelok video tutorial iki. Nek seneng share nang kanca-kancamu gak apa-apa. Cek iso nggawe strap bareng-bareng mbek kancane. Nek awakmu kepingin langsung tuku tadi gak ate ribet ya iso. Nang deskripsi iki ana link lapake. Link lapak dodolan strap iki. Oke wis ngono ae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam ojo males.